Loh, lah kok ngojose nemen nggonamu, Mbak? Iki kula sepote kula iki. Oh, tak kira Kenemenan nggonamu ngojose. kewayah ganti kelep. Masane. Mbok gantekne apa piye, Mas? Nyata. Kaya ngono kok ngantek ana. Ya Nggih, sepate. enjing Mas Truk. Mas Truk. Iki tembangé sederhana. Napa? Kula aturaken dhateng pepunden kula sesepuhing desa Karanglulor pinanipun Bapak Mbah Kung Sarengat. Oh nggih. Mugi nuju prana ditembangke gubuk asmara ning garape kaya wingi bengi. Sing pupuh kedua nganggo Samboya Gagrak Kediri. Sing wingi bengi ta, Pak? Sing kuwi kendangane cara rada ana rasane Panaragan. Persis kaya ndek wingi bengi lho ya. Persis. Nggih, Pak niki ugi kula kantonaken dumateng Abah Soli saking Kalimantan Tengah. Abah Sulilililil. Wih, kuatah sangat niki saking jarak jauh. Mas Naim nggih ndherekaken Mas Mas Waris Sugiono ya ningali. Pepunden kula Mbak Suli sing saking Wonokerto Kediri. Mas Didik, Mas Didik Fajar. Mas Didik. Uga katur dulur lanang wonten Tanggung Glotan Tulungagung Mas Heru Rahadi. Wau meling min aku kok garapno sambung wanci dalu ya. Ki padha karo sesideman jane ya. Sing cedhak ya dikirimi, Pak. Pak Supingi. Pak Supingi nggih. Sinten ya, Mas? Lho sing daleme mbok engko Oh, nggih to. Nggih, Pak Supingi sembah nuwun. Pak Suping. Pak Supingi, ora nek Suping tok, ngeingi. Nggih. Wis pokoke ingkang sami wungon mirsani wonten lokasi utawi sing lumantar live streaming diaturi mirsani uga midhangetaken. Yo nganggo bawa. Nganggo bawa. Kita golekne bawa sing apal-apal. Nyingkar mambengi kowe nggih mingkar mingkur saiki nyingkar nyingkur ning padha benere. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Ya witan iki mesti isin iki lumrah wong menungsa iki duwe isin. Murab miring isin ngono. Raine ditutupi. Roro meleding. Lingsem yen Oh, Mas Gareng bisa. Ya, Mas. Iso. Sini Mas Gar, Mas Gar sini Mas Gar. Aku nang tengah ya. ya. Jambok nodai. Ora nodai, ndak kaya ngene gembak seram. Iya, tekno nek ra. Iki Mas Podu. Sik, garenge arep tak goleke gandengan. Apa? Nah, Luki. Oh, Luki. Luki. Ngerti kok lho, gandeng ono ki coba. Kalih buluk Mas Gar. Mas anu Mbak. Ini iki Luki. Nek manggil piye Pak nek Luki? Nek manggil piye nduk Luki? Buluk. Hah? Buluk. Ora saiki senengane dhek diceluk. Luk. Lingsem jajal lu kaya ngapa? Yen mutan Ayo nduk. Lingsem yen mutan. Yo, adik-adik. Dikasih kesempatan karo Mas Gareng. Ben bermesraran, ben bermesraran. Adik-adik rodok rono. Iya. Jare Oke. jare jaluk. ngene iki patut bersyukur nduk lu kowe di kesempatan karo dulurmu karo sedulurmu sinden kowe ben bermesraan karo Mas Nolowi Gareng Cakrawangsa Pegat Waja Pancal Pamur. Pegat Waja Pancal Pamur. Pancal Pamur.
sing kepengin sesandingan karo aku ki akeh sing tak tolak lho, Nduk. Oh, ngoten. Kanugrahan esuk iki kowe iso gandeng karo aku. Oh. Lelampahan yo. Lelampahan kang wuri Kurang adoh. Apa tau aku pengen jajal sandal Arep apik ning jajal pasar, sinden kok iki. jarene pengen adik. Lagi ora. Ki sendale sapa ki, Mbok? Pak Minto. Malati lho Lis kuwi. Lek malati ora. Kuwi dijajal. Ning biasane anggere gawe slop ku tek-tekane kuwi anu mesti cantengen. Ya kah aku Mbak Sulis dosa wae blocone kancamu kowe iki. Udah iso pipis neh. Beres. Ditambani kok karo dokter. Cak, sarane piye? Disontek. Sing disontek apane? Sing nggon ora iso pipis. Oh, ora iso pipis gawa ning dokter terus disuntik. Sing disuntik nggon bagian sing Ndak iso kuwi mang. apa? Kuwi apa? Ya kuwi mang. Ya nduk, Luk. Tresno. Katur Bapa Tulus ingkang wonten Pati, penggemar Sekar Gadung. Tresno tulus nadyaningku buk asmara keting aku ngono iki. Kowe iki lali cakep ane Arek muni gluduk kaya kok buk. Gubuk sih, lho bener gubuk kok. Mang arek muni tresno bulus. Garape kaya Lah iki buluse. tak antemi. Mosok kaya ngene bulus. Kaya ngapa? Sak ramban mengko pupuh kedua nganggo Samboyo. Nah, Oke, yuk, dados. Ya, kaya ngapa? Tembang ki werna-werna, garape ya beda-beda. Judule maneka warna garape nggih, Pak. Ora beda kaya sore mau Mas Gareng. Nggih. Kuwi khas Sekar Gadung Indonesia. Sore tumplek-blek garape Sekar Gadung, ciri khase. Metu jaranan. Nggih.
dikandung arti kuwi ngangkat ikon jaranan Senterewe Tulungagung. Mergo dalange ya sangka Tulungagung. Dadi ngetokke kas Tulungagung. Sae. Njur dibablaske nah neng Gonggominan Tayub. Kuwi ya kas Tulungagung. Njur sing angka 3 nuansa gamis. Dadi iki ben rata. Jangkep. Kuwi kas Sekar Gadung. Saiki ngopo? Jangkep Pak. Dadi kabeh napa jenis iringane kabeh diaturke. Sing urung kok ya diaturke Pak. Oh iya. Nek mung ora apa Monggo kas SGI kuwi angger gara-gara nganti jam 4. Oh, jam 4. Wah, nek kanggone kula kurang esuk niku Pak. Kurang esuk. Kurang esuk. Jam? Kudune 6:30 Pak. Ah, mbok iya. Gara-gara 7:30 rampung wayangan jam 11 awan ngoten. Wah, apik kuwi Apik, apik. dalange diringi kaset. Hah? Dalange ringi kaset cocok. Kowe Mulai. urung dibayar apa arep mulai? Ya. Wong sing bayar ya aku. Nunggoni naknu. Pundutane duluran sing saka tanggung glotan kuwi Mas Gareng sambung wanci dalu. Iki sing dikersake Mbak Pipit Andriani. Iki lho daganganku. Wah, celorot. Sepotke Mas, sepotke nggo duk pipit Mas. Yo kasih jalan, kasih yo, jalan. Coba. Iya. Wis kono dolan ana wong loro. Ya, Mbak Pipit, Dalem. tetap semangat. Semangat. Nah, nek lewat-lewat disingkirke sik ya. Apa nih? Mosok ketel mbok langkahi kok ya Alah yo ben kok ngombe kelarapan ki kok. kok iso ya. Oke, sambung wanci dalu. Heeh. Sing ngersake sinten mau Pak? Mas Heru Rahadi. Mas Heru Rahadi Jakarta. Mboten Lah pundi? kanca isi Surakarta. Lah nggih, nek wingi teng Jakarta pun kondur niki. Oh iya. Mas Heru. Ya wis. Ngagem bawa Pak Hah? Kok ngagem bawa mboten? Bawa ya apik ora ya ora apa-apa. Ya, Duk. Bawa. Ora masalah. Sing bawa sampean ah. Ya ora to. Aku ketek ngilo ya lek bawa, Mas. Tek ngilu ki aku. Ketek ngilo iki maca. Ora apa-apa. Semene iku ora kethek. Ndak lha apa, Bro? Lah genahno ngono lho, Mas. Sing ngesor dhewe iki lho, we. Sing ngesor dhewe. Sing unggul donga to. Sing ngesor dhewe ngesuwur nah. Apik ora apa-apa. Ndak apa-apa. Gawane buku PKK barang go ning panggung. Yo. Nomor piro? Wis, cetuk. Iki sing ro ngangsur Lho. iki. Ngangsur apa? Mekar? Ora enek Sekar Gadung kok utang mekar. Lah kuwi nggawa catetan mekar. Sopo omong? Mburi dhewe iki mekar kowe. Gareng Cakrawangsa pegat waja pancal pamor angsuran per bulan 350. Lho, sampean nunggak sasi iki. Iki kudu aku iki. Lah sapa? Gareng wayang kulit. Aduh. Iya. Dandang gula. Mau cukup barang kabul. Kene iki ning kabul lho ya. Mau Yo, mati apa ora kowe? Wong oleh sembranan. Pak, wis para ero. Esuk. Ana wong lungguh penak-penak kok semut nyokot sak karepe dhewe, pateni kowe. Sing nyokot nggon ngendi? Nyokot ora aturan kok yo milih. Semute Nyokot apa, Gang? Nyokot lakang pateni pisan. dosa, ngono ki dosa mateni kewan cilik dosa. Lah witekno lek ora nyokot yo ora tak pateni. Hah, cokot tokne wae, engko lak metu klenger karepe dhewe. Lho. Tulisanmu nduk iki. Dek senes. Senes. Cekekeran kaya ngono.
kaget nih, Pak. Engko kaget. Ingkang Awas, arep kaget iki. garawa. Awas, yuk. 1 2 Gol. Kaget ya milih. Dek wayahe niki wayahe milih kok, Dik. Gedhe men. Oh enak Mas rotane nih Mas. Ya iya, ndak kok pupuk. Rucit. Iki pupu to. Sasirmu pupu ya oleh. Nah, iki bakune bawa sambung wanci dalu. Nggih. Perang dene maksa syukur jebul nimas uga nanggepi. Dodoke wong loro malah apik kaya wong arep bendurian ngono malah apik. Dalah. Iya Mas. Nah, kaya bakul letek wis dasar. Oh enak ya Mas. Oh, jenenge. Alah, Manut karo dalan. Nah, dalah. Ngene aku sing maten. Nah, Ndak ate penamen kowe. Itok le nyantai. Iki kan menyesuaikan judul lagu Ah, sambung wanci dalu. Ngono ya. Ya. Ya wis. Aja bombo ambune. Ya wis ngaliya kono. Tetep kaya ngono Pit ora apa-apa, ora apa-apa. Sengir-sengir. Mengko dilestarikan. Aku kira ndak kok ndas ki lho meneng. Wis benda omong ya. Ya. Apik iki, apik. Ayo to. Ayo to. Anu Bu, dipoto aja di video, dipoto. Engko terus didadekke ning banner rada gedhe dipasang ning ndopo Ah, daleme Mas Gareng. oke. Cocok. Tak ngesore tak tulisi. Terima sumbangan. Ayo to sambung. Fotonya sing apik Mas Napik, engko kirimno aku. Rasa. Ketok ora? Pit, Nggih. miki tangan kiwa. Nah, nyekel dodone Mas Gareng. Nah, Lah kok dalah. ana mike. Apa ning sing enek mike ya ora nggon dodot tok kok. Lah. Nanging wanci. Wis ngene. Dalu. Rodok munjuk Mas Gareng. Oke, Pak. Aja munjuk-munjuk. Wis ben to persiapan. Kok sengir? Alah. Ora masalah, penting. Nah, ngene iki tenan. Nak tenan ngene padha karo rabi ya. Tan ana ingkang ngrobeta. Dik, aku kok mumet ya, Dik. Lah, Pijet ngopo? ana, Dik. Sing mumet ngendi, Dik? Sing niki Oh, kono. mustakane Aku kok anu watuk, Dik. eh Watuk. ambulan mriki Lambemu. ambulan. Kowe iki kok ambulan. Lah, jarene Kowe jenenge wong tresno ki ya piye ngono lho. Aku Piye? watuk, Dik, dipijet, Dik. Ya, apa nyuwun unjukan diwehi unjukan kuwi aku. Ngunjuk Mas, ngunjuk. Anu senep, Dik, senep. Apane sing senep? Lah nek senep ki nggon ngendi? Kene. Iya. Kene. Dik, Dik. Dik, Piye? anyang-anyangen, Dik. Ya, tembange. Kah. Wis rusuh. Rusuh. Kah. Aja ngalih sik. Moh. Ya, Pit. Ya. Lungguh apa ngadeg Pak niki? Panggah lungguh. Lungguh kok ngene. Sapa sing ngongkon ngadeg? Manut ta bose ta ora bayaran. Nyuntak. Aja ditutup. Tak kira wis. Aja ngono to. Lah kuwi lho, ketok ora. Aja ditutup. Reng, bukaan Reng, Pipit ben marem bukaan. Nah, bukaan. Ya ngene iki wayah buka. Lho, ketok rong. Wes. Aku madhep rono. Tak paske nggon lampu lho. Ketok ora lho lampune lak nggon senter lho. Rasa senadyan mung
Srono. Lampune mati, Mas. Heh? Lampune mati. Konslet. Sekakele empakno. Sekakele ngendi Mas gone, Mas? Anu. Sekakele ngendi? Alah kok ngono iki. Ketok ora, Nang? Iki lho. Srono piranti. Keri dhewe. Gambarmu uga Ngeglo ora? Ngeglo? Ngeglo to? heeh Nah. ngeglo Wis urung. wis Nah wis tak tutup lho iki. wis Nah. Sambung wanci dalu sak pupuh Mbak Pipit yo. Bang garapan Sekar Gadung mongkrang mangkring. Karya Mbah Minto. Heeh. Mongkrang Mulane iki mangkring. tanggal piro ki aku karo sampean anak petanggen kok ngantek pas gabung ndak apal. Ganti mawon gareng kabul. Kok ora do ngarah patiku kabeh. Ora, wis pokoke aku udah apal monggo yo karaokene yo wis enak. Apal. Ben ketok le rombongan. Apal. Apal aku. mendah boyo yen tasindu urip lan nyandika Iramane rada rancak mongkrang mangkring. lahir putih selestia terus bisa nyuwara dika kang embokne piye karepmu saben dina kok mung ngajak padu asil gedhe kowe aja mentang-mentang tak rasa ira jerunte atimu aku kesurise nyawang gawemu dadi wong lanang kowe mbok yo rumangsa piye carane nyukupi kula warga oh dhisik kowe aja cerewet bae aku usaha wis tekan kono kene aku ngerti wong wedok senengmu duit tanpa duit lambemu kena dikunci saben-saben Yo. eman mbokmu sayang kowe kudu eling wis ora nganggo kewajiban Mas sampean ora tau blonjo aku sembarang barang aku tuku dhewe wis ora usah gawe kewajiban ora sudik aku
Awan mangan. Kayane nyatu kalah pae sing lanang. Terus nek apa-apa blonjo dhewe kowe ora tau blonjo ki niatmu omah-omah rabi ki apa? Kaya judule Judule apa? mungkrang mangkring. Jadi kowe iki mung sing penting mlangkring. Sing penting mlangkring. Kan yo wis usaha ya to. Apa? Wih, Nek dijelaske Lis. Kon ngrungokke. Piye? nek mung pengen mlangkring wae ora usah golek bojo. Lah terus apa? Tuku. Wong aku ki ya wis ora sudi kok karo iki, wong sembarang-barang kok gur njolak-njaluk ora tau ngayani, gur areke mangkring tok. Apa rumangsane aku ki kompor? Ada kesempatan. Rumangsane aku kompor, gur arep kok angkringi tok ora kok kayani. Ora sudi, Ora serok, ora sotil. ora serok, ora sotel. Kilo. Rupamu. Rupamu kayak bokongku. Mosok wong lanang dirupak-rupakne, rupamu kaya bokonge kene iki. Trimo to kowe? Warana. Heh? Lho, mosok to jeneng kowe kok dipadakne bokonge kene iki piye? Piye Mas Kabul? Ya, kilo rungokno, ngono ya. Rungokno ya Mas, rungokno kupingmu gobokmu rungokno. Mas. Piye bar iki? Bar iki piye? Lah Ana duit. Ana duit tak ladeni nang lepomu. Mbok ni piye karepmu? Apa Mas? Saben dina kok mung ngajak padu. Asil gedhe kowe aja mentang-mentang. Tak rasa kira ngajeni wong lanang. Gimana seruntek atimu? Aku nesuripe nyawang gawemu. Dadi balane kaya rumono. Piye carane nyukupi? Oh dhisik kowe aja cerewet wae. Aku usaha wis tekan kono kene. Aku ngerti wong wedok senenge duit. Tanpa duit lambene kena dikuntit. Udung Mas ora kok jenike aku wis iso. Iki lho laguku. Kilo laguku, aku ki lagi hafal. Saben-saben. Sik kowe nyanyi iki tenan jan apik dibandingke yang lain. Apaan to ngalami dhewe to iki? Ora kok Mas, nyapa to ngalamu aku dikayani kok Tak kira nek cerita hatimu. Tidak. Aku kalau tidak dikayani ya tidak mau. Piye, Bul? Saben-saben ujanmu sing mbok mangan atelku. Awan mangan rok saponi panen pagi. Wajib turu kowe ra dikelone nesu. Eman-eman mbokmu sayang kowe kudu eling. Mongkrang mangkring Jur kepiye iku kewajibanmu. kok sepanggah muni kewajiban ki jane kowe sadar diri apa ora dadi wong lanang ora tau gelem maran
ora tau gelem ngayani, gelem ugur maruki tok mangan turu. Ning kuwi ya ora salah lho, Nduk, Lis. Sik to, Pak. Maruki ki apa? Mangan turu Lah kene. dan lain-lain. Ning Bu. sing lanang ya ora salah lho Mas Gareng. Pripun to? Mergo sing lanang kuwi ndek paugeran Apa? nalika dijabke ana ing naipan Heeh. dengan kata-kata qabiltu nikakaha. Artinya Jadi saorarane krana wis disahke agama liwat penghulu Ya. apapun yang terjadi seorang istri harus turut dengan taat. taat Ya dengan jenenge jenengan kuwi iki ya membenarkan yang salah. Ngono kuwi, membenarkan yang tidak benar. lah kuwi mau wis tukolbi ki. Kabil tuh tapi kan ya lek ngayani wong wedok wis kewajibane wong lanang. ya sok kalau mongso ki wong lanang usahe urung cethuk rezekine dadi wong wadon kudu nyadari Iya, aja oh. menange dhewe. Wong wedok ki ya kudu mbok anu kei nafkah. Lah masa wis enek 5 tahun gur nganggur terus bojone piye? 5 tahun. Heeh. Ayo wong sing lanang mek plompang. Piye ijolan mau piye? Hah? Ngomong ta bul. Apa Mas? Rungokno ya Mas. Rungokno. Rungokno kupingmu kuwi. Iya. Ki sinden-sinden semene mbane ki sing digoleki ya apa? Sewengi dang munggo ngene iki digoleki ya duit. Terus Mangsane kok ajake arepe. Jene Aduh sak penak-penakmu dhewe. wong wedok Netra Hartono. Mata duiten kabeh ta iki? Ya ta? Lah iya. Lah iya to ki rampung. ya Ana duit tak ladeni sak lepohmu. melarat. Ana duit tak ladeni. Deni sak lempahmu. Ki, Nah, iya. wong lanang kudu